ke Danda. Jadi itu si corong itu Dan. Ya, dia jadi batangannya itu. Nanti kita lihat ya batangannya itu kayak apa. Ini jadi si corong bawa temennya ini, orang Krau juga itu mau ngelamar di Erlangga. Ini cuacanya hujan sekali ini Dan, itu datangannya si corong kepet tadi tidak. Di bawah ya. Ayolah. Ini jadi bekasnya orang Madiun ya kemarin. Samperin saja ini. Hujan rintik-rintik. Suratku wis dadi. Weh, jare kono aku gak iso mundur. Ngono lho. Hei. Sea. Kulo tak medel, Pak, niku sampun medel ya, wis. Oke. Beri corong lho di padakno. Beda desa to. Beda desa. Terus iki, Pak, ya. Hei, aku tak mundur masuk rene, metu. Lah kok nek ngono dhewe? Hah? Kok dhewe nek kene? Iya, iya ta. Kan mulai sesek sekitar. Labi bro, tak kunci kok munggah. Oh, kandene kok ngene lah. Ora ngarah le. Ora ngarah piye modelmu? Oh, renek, ya. Sendalmu kok gak kene iki motor rijik iki. Motor iki. Bar tau mbah lho ya. Iyo kilo-kilo nyeker kok. Sabar maghrib nu lho. Gak apa-apa lagi, wis kemengan kayak saya bongkar sih saya lagi. Bongkar ronggo ni cak aku aswo. Bongkar kudus lah. Anu, ini lah. Dan ane Niki, Niki karo gudang purai. Baca. Yo bener kini baca. Kira ini. Wah. Salam dan terus. Kini masih kaya dini kerana dan asin. Kembar ya kaya dini kalau rugi. Pura telu roh ya bisa ni. Apa yang gak bawa picture? Bawa pinter banget. Kacini apa ngono? Kaci kon gue pinter. Kenapa jere? Ini telepon. Masih dorong kali pulau. Iya, enggak. Semarang. Iya. Iya. Gue pinter. Simem dulu, John. Put. Ada sim bora. Sim ai. Nanti dompet kumang. Kenapa gak duwe aketan loro? Gak duwe. Mang loro duwe. Lek njaluk sampe muncul. Duwe ku satu usah. Gaya we. Duwe satu umum. Duwe satu anyar iki, Jan. Gak suwe iki. Lah gak gawe. Kowe drontane nggo kuwi. Apa? Drontane ame nggo kuwi gue. Lu asa sem iki. Ya tolong lu malah apacak ya ngono. Lantre. Sampir geblek. Ngene. Maaf, maaf. Ibu ngare piye rong, Mang? Kowe nek ronggone sing Sherlock sapa? Aku iki ndelok anu apa? Anu Negi. Video TikTok iki lho, dikirimi aku nek Mang. Kok iki? Duwe iki. Iya. Epe. Ora duwe. Ora duwe tripi. Lah wae tuku rokok ning ngarep kono lho. Lah kok jatah rokok entar mosok. Kowe rokok go sesuk apa gak rokok kowe? Heeh. Bangetan, bangetan. Rokok ku isenek. Ingon tok isine. Dan padahal ngeketan siji yo. Ya engko piye? 100 gram grene. Aja. Aja mbok transfer. Ora, dhuwe 100 grene tak jol iki engko tak kei 50 wong. Kan padha ae to. Aku ketike. Keplek iki.
iya bayaran. Cek tanah adik kakak indang bulet ta. Kae kok ngene kok. Ayo dikai kae. Oke, siap. Lho, kan jalur rokok. Lu mangan lo tuh jatah kok bebas peri. Wah. Pokoke wis wis mangan pokoke Jon. Dan plolone cilok, jabane cilok ngopi. Ngger ngantuk ngopi. Blongkong ngombe ngombe ngono iki. Blongkong blongkong. Angel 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 angel. Lagi degas karo karo anu dulure Pak Untung loro wonge gak iso apa-apa. Ayo nang jero truk. Iki tak loro nang. Iya karo wong nek pepe mule. Dang, ala aku tak mikir tak berangkat aku. Bar maghrib kene ora rong maghrib opo piye lek. Wis bar. Aku tak maghriban ning dalan. Wah, ala anjir kanu geger kuwi lek. Aku arep maghrib coy. Bar engko mandek ning masjid sik bar salat sik. Iya, iya. Oke. Iya, iya. Iki ceblok apa ora coy? Ora rek coy. Ceblok ora. Sik dhuwur dhewe ta, Jon. Wes. Cek tak ana dile. Di batang sarang udan. Udan udan. Wah. Kepetane pira rong iki, Rong? 1.100.000. 1.100.000. Ya mending deh. Yus aku tak mangkat sih aku. Wah, aku dus aduh aku lewat pantura iki kok. Ndi? Kudu anu mending lewat tengah tenan kowe tak ndek. Jere sapa? Wis nang jajalan. Iki kok rupane motorku ya celeng. Iku pantura kok mana ngedelen iki lho, cara-carane nang kan lho do retak. Mosok. Wis ora endang. Ya wis. Oke oke oke. Ndur rek. Terus. Ya kayak pengen aja lah. Ayo lolos kuih. Siap-siap rupanya jadi celeng ini bata ubah mending kincling udah nah pah su iya ya padahal rasanya ya mana ada pantuan orang itu? Makanya karo dulu wih kan ini cek lura apa? Bapaknya loro wongnya dulu bu nanti oke oke nanti ya yuk lanjutkan perjalanan, cus.